Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur dumateng panjenengan para wini sepuh sesepuh ingkang satuh kula bekteni. Para tamu kakung putri ingkang sinedahan ingkang luring budi. Para sutresna pametri budaya diluhung ingkang winungkuing karayon. Dalah tumaruna mudha dalasan mudha ingkang kula tresnani. Wilujeng siang wilujeng pepanggihan kalian campur sari gama sutra musik. Lerak segoro gunung ngargoyoso karanganyar tentram. Pimpinanipun Roko Mas Bayan Joko Sulistyo. Biling siang kalenggan sowan wonten dalam ingkang winanteng pakurmatan bawa Setyo Herwanto Ibu Sutartita Timbit. Biling siang kalenggan dinten piniji Suryo Condro Wiwar Sokang Pinanci. Dinten Senen Wage Suryo Kaping 8 Januari Cinitrawarso Kalehewu sekawan likur Masehi. Ingkang winanteng pakurmatan Bapa Setyo Herwanto sekalian netepi jejering asepuh arsa miwaha sunutin mahargya siwi atmojo putrinipun ingkang sesilih Dyahayu Roro Ovita Eko Setyowati ingkang sampun sumedya jinatukrama kalian Bagus Atur Vicky Fadila Putra atmojo kakung Bapa Agus Widodo Ibu Yatmini Saribit pidalem saking Joholor Triagan Mojolaban Suko Harjo Makmur Suko Ari Suko Lumantar Kama Sutra Iling siang kalenggahan hanganti tigo Sworowati pun badhe kula tepangaken setunggal mbapa sawi jurut saking sisih kiwo Deslin Revina Awang Mamuinda. Saking Baluarti Surakarta Hadiningrat Indri Naya Jumeneng Cahayu Tiko saking nguter Suko Harjo Makmur Indri Sanung Jumeneng Cahayu Ingkang sawijining wilujeng siang wilujeng lelenggan kanthi suka martikane pegale sinambi midhangetaken ugi mirsani campur sari kama sutra musik campur sari manunggal segara gunung nusantara
Mas Adi. Ini kali-kali damel saking keluarga saking Joho Bojok Dumateng Bobo Sarwanto Bekarang Satu Sugal Sawici Foto Pakormatan Pangiston saking Temanten sekalian Bojok Bobo Sarwanto Bekarang Waterakan Ikan